mat kang buntet penjalin petok butuh kadal cawang glodek nek. Plastik kresek dari sampun kula sami-sami saged nggih, wanci-wanci panjenengan nyuwun wejangan monggo kantun nyuwun dipun bengat dinten menapa. Ingkang Bapak sampun sameteng ganting saweg nggih. Kirana Prabu nggih. Perkawis pambengating ilmu menika gampil Bapak. Nanging sanes menika ingkang semedya kula rembak. Nggih. Lenggah iki kanthi sekeco langkung kuwi. Mboten namung ingkang Bapak melu ngangken jaga kula nilingaken karena kula nak. Karo Tomarmo prayogakno bisuane jeneng para yayi. Mboten namung tansah ngluhuraken dhateng menapa sabdanipun Paduka Koko Prabu. Nanging sadèrèngipun paring ingkang rai ngaturaken sembah pangabekti mugi konjuk sandhawing padha. Akar lega terus ing kala pangesuning sun para diage tampanono kaulunun. Kula tampi kapundi singgon dadosaken jejimat sewanci-wanci wonten dawuh. Kula tansah nglungaken jonggo kula nilingaken karna. Wangsul Koko Prabu. Masinipun dawa rasa pitambuh kenging menapa ingkang rai gelar pasewakan. Inggih, Yayi. Benih kalang radatan sinarek ingkang raka bebasan anggenipun niti Kyai Puspadenta kula kocak telalene mbandhang lakune. Bebasan kadosan ngambah daratan nggih kedayan saking sikatresnan kula dhateng panjenengan. Sampun kagungan raos ewet lan pekewet. Yen to sanes wadi ajrih kawiyak kawedharengan kathah. Monggo enggal dipun wedharaken. Awit kula tingali Kyai Prabu kados nandhang Badra Irawan. Badra rembulan Irawan mendung kados dene mendung ngaling-alingi padange rembulan mongko lahir utusaning batin. Glaring tata lahir mencara batin samegya nandhang bingah ewa semanten. Bumlaning tata lahir sluntrut wonten sarpeting penggali sampun nandhang Sukawa. Sungkawanipun panjenengan kula nderek kraos baripun kadang werda lan kadang taruna kula gambaraken roning sedah utawi godhong suruh badhe benten lumah umuripun ning Gregit Soma raosipun. Dan jrenggang ngabos Pitwarung. Kaselering samirana mri. Sekar gandung Komnas Gandanyo Mawiraras renaning driya Tantosaken kauningan Koko Prabu siang Pandoro Ratri ingkang tansah kula penggaliaken sumeging manah kula saya dangu saya saged Bratayuda jaya kinangun nanging kula menika anggur maosi bilih Kurawa setunggal kewala boten wonten ingkang darabine kadidayan menapa malih kaseten menapa malih gaman ingkang landhem ningali adi-adi kula para Kurawa mung gendung kumalungkung senenge memangan enak omben seger nanging gemang nyambut gawe upami ngadepi Bratayuda kados ngaten inggih dados wasana tumraping rosing maneh kula lajeng kados pundi menapa kinten-kinten boten bebayani tumraping gesang kula Koko Prabu pasrah Koko antaran panjenengan Koko Prabu.
Jagat Dewa Wasih saning Bathara Jagat Pramudita Yayi Prabu. Menawi paduka Yayi Prabu menika kepengin gesang tentrem anggenipun lestari Widodo ngregani negari Ngastina Yayi Prabu menika sipating nalindra. Kula menika sipating nalindra. Murih negarinipun saged tentrem. Murih Bratayuda saged unggul, gegayuhan saged kasembatan. Midherek ngilmunipun tiyang Jawi wonten wiwulan. Keturutan lan kasembatan napa sedyane kedah lampah tapa jaba srana resik lan gentur menika syaratipun kanggo panjenengan saged nglampahi menapa mboten. Wiwujal para winisepuh paring dawuh murid kasembatan menapa sedyanipun tiyang agesang paring kedah lampah tapa jaba srana resik lan gentur. Werdinipun tapa menika menapa? Tiyang kagungan gegayuhan luhur menika paring kedah lampah tapa mesu budi banting raga mandang longan tulungan memangan dilong priyatin tirakat hawa nafsu ampun diumbar. Awit menungso kang remen ngumbar dhateng hawa nafsu niku gampil kecemplung dhateng juranging kacintrakan. Kosok mangsulipun yen wonten menungso remen nyengker mubaling hawa nafsu niscaya badhe caket kalian kanugrahan. Sopinawon lajeng werdinipun japa wajibing menungso gesang wonten alam donya manembah wonten ngarsanipun Gusti kang nyipta jagat utawi Gusti kang Maha Agung lumantar agami kapitadosan ingkang sampun rinasuk. Dene carane manembah monggo anut kapitadosanipun piyambak-piyambak ingkang baged menika ampun ngantos padan-ladanan pun perkawis benten agami lan benten kapitadosan. Tiyang gesang niku kudu sing rukun. Rukun niku damel sentosa. Yen senengane congkrah, senengane wadan-wadanan menika tundhone mung arep bubrah. Napa malih mung perkawis rebut bener, perkawis rebutan kapitadosan. Niripun tiyang lumampah ingkang dipun tuju menika namung sunggal ning marginipun benten-benten. Mekaten Bapak Prabu. Lajeng werdinipun Sarana. Sarana menika piranti. Pirantine perang menika gaman. Gaman murih landheng, gaman dipun asah ngangge wungkal. Bodho kepengin pinter kedah sregep sinau, aja rumangsa bisa rumangsa. Menungso nek rumangsa bisa, ora bisa mulat salira angrasa wani. Ning yen to bisa rumangsa, menika badhe nglembah manah gesangipun boten badhe ketumpangan watak sombong. Menika Yayi Prabu. Nggih mekaten Bapak Prabu. Lajeng kaping sekawan menika resik panjenengan gayeng menanging Bratayuda menika kedah resik lahir lan batilipun napa malih panjenengan nalindra kawengku wikaniku sabda Brahmana Raja sabdane Ratu Pendhita sekecap ora kena mola-wali ajining diri saking lati ajining sarira saking busana menungso ngendikane nek kebo niku dadunge. Nek panjenengan kok sampun antawisipun ucap lan tumindak menika mboten cengkah tambah wibawa panjenengan. Lan pungkasanipun gentur gayuh napa kemawon kedadipun kanteni temen. Sapa temen tundhone menangi temah. Monggo Yayi. Kula niki mboten paring piwulang dhateng panjenengan mboten. Namung alam-alaman kewala kula pitados panjenengan menika babagan ilmu mboten kekirangan. Nanging ginanipun menapa? Rangka para tebih saking mandra saking katresnan kula monggo dipun gladhi sareng-sareng wiwit wekdal dinten menika Yayi Prabu.
kanthi laku kadang ilmunipun kathah menawi boten dipun lampahi muspra tanpa guna boten saged dados daya menapa-menapa senajan ilmunipun sekedhik ningih dipun lampahi kenging kangge srana nuntun dhateng margining kautaman monggo Yai wiwit medal dinten niku mboten namung panjenengan Kurawa paringedhah lampat apa Japa Srana resik lan gentur gesangipun Rere sarada pawana teng ranudra sing karasaning sun Prasing karasaning sun tatagunging narmada Papan nuwun kula nggih Kurawa dipun gladi paringedhah priyatin kinten-kinten kados pundi Paman lah wong jenenge mawon bocah Kurawa. Kurawa niku cara udangane wong tuwa niku pun merucut saking embanan. Wiwit alit niku kulina mboten nate rialan. Mboten nate priyatin, senengane niku mangan sing enak. Ombene sing seger, duwite sing akeh, golek wong wedon sing ayu-ayu. Syukur pisan sing bar koning gede banget niku Kurawa sing jenenge Kurawa niku ngawontenaken sarasehan ngawontenaken pakempalan tuladhanipun paundalu niku mboten nate ngrembak katentreman praja niku mboten nate nek sonten nggih ngrembakipun menika perkawis katentreman negari ing saya dalu sing dirembuk dawer Dawer niku napa seneng-seneng. Dados Kurawa mboten teng warung, mboten teng kantor, mboten teng pariwisata sing dirembuk pripun carane uripe seneng niku Kurawa. Pripun carane bayarane akeh. Karepun nyarone ora genah ning tetep Gusti apalaken. Bayarane kudu padha. Kurawa watake kaya niku menapa mboten saged dipun dadosi adomong sida mung salah baru. Kula mawon sing dadi pamane ning mboten saged dawuh napa-napa. Ngger ngomongi karo Dursasana mung gembor-gembor. Durma Gati sami mawon napa maneh Citraksi. Ora tau ngomong angger ngomong genah ora. Niku wateke Citraksa karo Citraksi. Komplotane Kartomarma. Menawi Ndara Hilmi niku pun mandhaten. Niku pun radi benten niku tunggal menika lho. Nggih mekaten. Lho wongko menika wonten pitumbasan. Paringedhah lapat apa nggih Paman. Napa Kurawa niku mboten saged gladi priyatin murid Bratayuda saged unggul. Kula mboten tanggung jawab nika Kakang Durna mawon. Ojo kedawan dagang ibarat campur tinaline. Oh oke. Nomor cukup ya. Damel rame Resang pandita kang antaraya
lawan negari Tepai gondol manjar-manjar manang bergantil putih iso kira anak Prabu Ger pirang bagang kalian angger Prabu Baladewa cara kula menika gampil dipun ucapaken ning amratipun lampahi gampil dipun ucapaken nanging amratipun lampahi angel pokoke angel sing jenenge Kurawa niku leres aturipun Dek Jumi niku lho. Sampun salah barut. Murucut saking bana. Wong kula nggih pun apal wong Kurawa niku nggih murid-murid kula. Serkon mangkat gasih, mangkate telat. Tani turu nggane tengah pitu esuk kok ora ken. Niku Kurawa. Mungkin teng dalan ngerana bocah wedok liwat. Ana sing ngelakson ana sing ora-ora niku wateke Kurawa. Lah teng sekolahan ngantuk. Mulane Kurawa setunggal kemawon sing pinter niku mboten enten. Kurawa niku siswanipun sinten? Pendhita Durna. Napa gurune si Parai? Nek gurune bener lho, Ger. Kula niku ngelmune nggih ngelmu sing apik. Sing kula wulangke niku ora ana sing elek. Sing kebangetan muride. Padha angel-angel iku muride. Nek nggih klebet tanggal jampun jenengan Bapak. Nggih, tanggal jam 2. Pramila menawi kula menika paring kedalang Patopo Japa Srana Resi Gentur amrat. Cara kula panjenengan mboten usah masukulan. Dinten menika kula sampun ngurungi jago liring galih. Galih. Sampun kagungan jago liring galih. Nalendra saking negari awang-awang tejo. Jejuluk Prabu Sangkalawa. Sampun Trimadya Candra, Triwilangan 3 madya tengah Candra Sasi, mapan wonten pertapan Saka 5 badhe nyecep ngelmu kula. Ngelmu kasampurnan. Nah niki gandeng. Niki liripun jago liring galih. Mengke badhe kula dawuh kinen merjaya para Pandhawa. Mumpung wonten murid ingkang digdaya, panjenengan aturi lenggah ingkang sekeca murid kula kira pantes kula todhi ingkang dados kasengenipun kedah ngrangkumi uripe wong Pandhawa. Niku. Saruju Bapak. Pedang menapa ngestina menika ngantos nampi praptanipun kula saking Mandurawit niat kula pripun sarene Duryudana ketuntut mring dalane kautaman. Niki nganggo cara sing kaya niki jenengane licik panjenengan. Panjenengan culika kula mboten saruju Bapak. Terus pundi kok nemban kok Prabu menika mboten saruju. Nah menawi Kang Raka Mandura mboten saruju, iki masyarakat dipun bibaraken mawon, ampun dipun banjuraken anggenipun lembaga namit kula tingali niki kados ngestina niku janti kesusuban ruyung. Ketingale dedepe Kang Duryudana, sing jane sing dipegalaken wong Pandhawa. Ruyunge sinten Bapak? Masani kula Bapak. Ora karep ngomong lah. Majeng mriki panjenengan. Kula niki mboten niat badhe ngendhonipun jenengan. Niat kula murid Duryudana menika sampun ngantos tumindak nelisir saking paugeranipun bener. Awit tiyang mateni para Pandhawa ingkang tanpa luput niku dosa tumrapun. Kaya tau mati ngomong dosa. Pun ger manut kula napa manut Prabu Baladewa? Manut Prabu Baladewa monggo penak diomongaken angel dilakoni. Manut Drona niku cara lakune nerobos. Kepenak.
kepenak ora kesel mrintel. Nah. Minggo pangkaping rembugane ngarep dadi jagal menungso. Yayi. Becik ketitik ala ketara lagu Cidra Wahyune Sirna. Ora kelakon matine wong Pandhawa. Panjenengan sampun tumindang nista Yayi Prabu. Wangsul. Nikah ora dicocoki kaya nikah jengkel. Ratu kok dugale mboten. Iki nami tembung Gurapatan Agung menika nggih kedah usulipun tiyang kabeh ketipun takmi. Lha kok malah nggih Prabu Baladewa ketingalipun mboten saruju. Sampun mboten usah menggalaken Koko Prabu. Sagenipun jenggal saking Pendhapi Agung. Nggih, mboten napa-napa. Ngestina ana Prabu Baladewa ora masalah. Sing penting ngestina ana drona mesti rame. Jana drona loro kenti mangkang nang arep dhewek jagonge Mensino nikah brose nikah lindangnya teng mriku ya mangkene teng mriku nikah pun kudu sampe mikirna liya-liyane bangune Prabu Sangkalawa dipun timbali minggah Pendhapi Agung mawon.